ya usodo gones gones ya mas saci siswa ya mas arane pesona ya mas ganesku Rahayu wilujeng lir ing Sambikala putuku para Pandhawa kabeh kaditi wesirna angkaraning murka saka tanganing putuku Werkudara rikalungguhan iki ingsun minangka panguwasaning para ratu kabeh Narendra satus wis mapan ana ing negaring Ngamarta. Putu Prabu tansah rahayu anggonmu jumeneng Narendra ana ing negara Ngamarta. Lan ugi para Narendra ingkang rawuh wonten negaring Ngamarta. Kula ingkang badhe ngebyakaken Prabu Puntadewa anggenipun badhe ngadani sesaji Rajasaya. Sampun dipun sekseni Gusti ingkang Maha Agung menika Rahayu Widodha lir ing Sambikala Prabu Puntadewa lan para kadang Pandhawa bisa lestari mengkoni bumi Ngamarta lan kondang umandang saindenging Nuswantara. Byak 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 byak. Permara reh mangus bambrengeng adi karunaning kaswase kula ingkang sowan sinuwun ana apa Petruk nggih pareng matur nggih sinuwun wonten ratu ngamuk-ngamuk teng alun-alun negaring Ngamarta mboten narimakaken matine Prabu Jarasandha malah sumbar madosi Ratu Dwarawati. Wah. Yayi Werkudara. Yayi Werkudara. Iki dudu bageyamu, Yai. Wis tak papake sapa dale? Hei, Prabu Kresna.